Ndok Malaysia bingung golekno duit sing ndok omah dhewe yoyoan. Sing ndok omah larang-larang. Garap omahe apik-apik mangane syukur wareg. Enak kan? Ora enak duduk padha ora enak ya. Rasang jamong. Nikmati banyu. Iya. Oh, kayak wawi dalpo. Ding. Pokoke kan duit mangane kan ora enak. Duit ya rendang ya. Tak panggangan. Yo asin. Duit ku asin. Tapi entek deh. Tapi tak bayar kan nambah entek deh. Dia disanten ya bener. Kan. Gelap-gelap santen dah. Wong akeh kadang mangan itu puteri gede-gede tak goreng wis tak ilawo. Jangan asem ini. Ini bilis sih tak goreng ilawo malah enak. Pas latek dia mangan. Ini jadi asin. Kira kita masak rawon ya. Besok malah. Besok tak pindah apa. Besok dioyo kok. Besok tak pindah lah. Ora tak mulai nek ben mangan rawon. Ya, nanti dia. Nanti video berarti olah lah. Subscribe, subscribe, subscribe itu percuma.